Prahara Bumi Daha. Saya mengangkat cerita ini ingin memberikan pesan bahwa kita hidup di dunia ini jangan menjadi seorang pendendam dan juga jangan sampai menjadi penganut ilmu sesat. Semoga cerita ini bisa menginspirasi. Mari kita saksikan. Festival Ketoprak Pelajar 2025, penampilan dari SMP Negeri 2 Karangnongko dengan cerita Prahara Bumi Daha. Sutradara dan penulis naskah Gombang. Penata iringan Bapak Muryanto dan Bagas. Properti Iklik Sutibya. Sugeng Hamirsani. Penampilan dari SMP Negeri 2 Karangnongko dengan lakon Prahara Bumi Daha dengan sumber cerita-cerita rakyat Nusantara dengan penata iringan Bapak Muryanto dengan sutradara Bapak Marsudi Gombang dengan pemeran Sally Dini Amara sebagai Kiranda atau calon arang, Sandra Denovianza Pergi, Cika Amelia Putri Selegi, Olivia Wulandari Hartono Ratna Manggali, Galang Saputra Pak Duko, Henry Mahesa Putra Braja, Rafa Dwi Cahya Kamil Sanggi, Andi Pratama Danur, Augie Naufal Eka Ramadan Linggi, Berli Safira Fala Singgi, Agustinus Rofi Anggono Genduk, Hafia Srati Amalia Pari, Miftah Nurjana Sriti, Dewi Ratih Kemuning Mitul, Marcelano Sapta, Empu Barada, Erlangga Eka Pratama, Empu Baula, Saktiawan Lea, Jody Samsudi Raja, Muhammad Bintang Prajurit, Diki Pratama Prajurit, Lufiana Desta Wirayuda, Muhammad Bagus Wirayuda, Nizam Nova, Zoga Rian Pratama, Raffi Galeh, Dimas Viko Alvaro Wirayuda. Selamat menyaksikan. Pergilan kue salek Dalem guru. Apa kue wis ngerti sopo sing jalari patine bojoku? Dereng guru. Piye? Nyuwun pangapunten guru. Mbok menawi tiang-tiang ingkang kalah judi utawi main kalih garwa panjenengan. Pangira ugi ngeten guru. Amargi sami boten trima angganipun toh sami kalah. Bener kandamu. Bangsat kowe wong-wong sing wis mateni bojoku. Entenono piwalesku.
piget yung kamurkan. Unjato mapuro bakal dak untal bareng isining jagat ya. Sapa sing mati? Nek omong isik cetha, una anu, mutamati. Jane ana apa to? Ayo ditata sik ambekane lagi diomong. Lah piye to? Wis, manut aku, jejer sik. Nah, jejer kene iki. Wis siap? Mun. Serot ambekan saka ngirung. Tokke saka cangkem. Nyerot ambekan. Tokke saka cangkem. Nyerot ambekan. Balik sendir. Nah, wis tenang to. Saiki matur sik sing kanthi permati. Walah, dikono to ambekan kok kon balik jungkir. Heh, Wis, Bang ngomong. Lah, matine niku mati ndadak teng omah mainan niku doan, Pak. Anu. Alah, lah kok malah jenengan genti sona anu. Monggo balik jentir. Hus, sembrono ae. Ora piye kuwi lara-larae? niku wane wonten sing ngertos, Pak. Wanen gendi mabur tiba ten nggen omah mayon niku, Pak. Banjur bar kuwi terus do mati dadak ngono. Nggih, leres. Lah dalah. Telakon apa iki? Apa malah teluh ya iki? Wis ayo, aja kesuwen. Enggal durung. Hati-hati. Nggih, monggo.
Bapak kalian simbok le bakulan ki ning cerak omah Kanestan sing padha main ngombe-ngombe lan sak piturute. Aku ki wedi yen ngasih ana apa-apa merga langgar kuwi langgar larangane agama lan negara. Ya muga-muga Bapak Rosimbok tansah pinaringan selamat. Loh, menika sinten? Sing tetek atimu yo, Nggar. Lah, pripun Pak? Niki sinten? Bukaan dhewe nok. Prajurit ingsun mundhut palaporanira. Nuwun inggih Sang Prabu. Nyuwun diagung pangeksami dene pagebluk dereng saged kasirep. Malah sakmenika sansaya ngarwara kathah banten, kathah Rajapati Sang Prabu. Apa bener iki kabeh merga Rangga calon narang kang murka pengen males patine bojo lan calon mantune? Leres Sang Prabu. Yen sira wis bisa mesthekake keneng apa durung mbok rangket ing ngatasé kuwi mung jejere wong wadon tuwa. Sak bergada prajurit pinilih sampun badhe nyuwanaken calon narang. Nanging kepiye Prahandaru? yo
Sami tumeking seto. Gugur Sang Prabu. Oh. Tuh, dewa. Kula nyuwun pitedah. Papunten Sang Prabu. Malah sak sampunipun prajurit sami ngrebeg calonaran teluh boten naming sumebar wonten Jonjirah. Nanging sampun lumebet wonten kraton Daha. Kathah prajurit dalem dados korban ugi. Duh, kok saya ngegerisi kahanan. Salam Bu. Ingsun ngersakake suwane Empu Barada. Sendika. Ingsun paring dawuh supaya sira bengkah Sukerta nguwali panandhanging kabeh kawula ing bumi Daha. Perkarane apa kabeh bakal dibabarke prajurit sakloron ing pepungkuran. Dawuh. Yo, ingsun pangestoni. Sura dira jayaning kangrat lebura saka pangastuti.
mikir utang, ora mikir ngangsor, lan kebutuhan liyane. Nggih napa mboten penonton? Saya kagungan nangsuran ngajeng. Tunggal wes, pokoke mbok menawi onten sik kagungan utang, kula dongaaken enggal lunas. Amin. Lan mugi-mugi jenengan sedaya dados miliarder semuanya. Amin. Hai Mas. Aku arep cerita karo sampean-sampean. Aku lagi sedih. Mergane aku bar diputuske yayangku. Alah, malah diece. Baik, karena saya sedang galau, saya akan membuat sayembara. Dengarkan, nggih? Nggih. Tong rong tong tong. Gur. Wara-wara. Sapa wae sing iso gawe aku gembira, bakal tak opahi duit 15 juta. Hei, Mas yang ganteng. Kita-kita aja yang nempuh. Kiu. Apa kebisaanmu? Apapun kami bisa. Joget, nyanyi, dan lain-lain. Kawan, ayo praktekan. Ayo baris. Sudah siap? Sudah. 1, 2, 3. Goyang dompet. Goyang dompet, goyang dompet, goyang dompet, Wes, mah. Malah kaya wong setelen. Jijik aku. Alah Mas, mbok yo aja ngono. Iya loh Mas. Mas, alah Mas. Stop. I don't like you guys. You guys are crazy. Ya wes, maaf. Iki mau bercanda. Saiki aku dan teman-teman ingin serius menghiburmu Mas. Ben orang bacot lehmu gila. Oh, sundel iki madonekke gila. Sadurunge, perkenalkan kami dari SMP Negeri 2 Karangnongko yang mempunyai program unggulan sekolah adiwiyata, sekolah ramah anak dan berkearifan lokal. Selain itu, kami juga mempunyai pelajaran ekstrakurikuler tentang kebudayaan. Maka, sedikit akan kami tunjukkan di hadapan Bang Gendol. Mas Gendol, Non. kami dan teman-teman akan menyanyi dan menari Wira Sarma. Wirayuda, Tek Wira Sarma ta? Iya dong, Wira Sarma ki Pak Deku. Iki api eben gayong, penonton ya diajak joget kiprah. Wis, cocok. Monggo penonton, tangannya di atas semua nggih. Warungnya dibuka ya, ditata panas kapur-kapur, wangi tenan, wetak rondene.
Dian gayeng tenan SMP Negeri 2 Karangnongko luar biasa. Tidak cuma pelajaran akademis, tapi budayane ya elok. Wes padha rene tak kasih hadiahe. Ya. Bos, duitan iki laksana sedot korupsi toh? Ngawur. Pokoknya kita harus mencari uang dengan cara yang halal. Tidak mencuri, tidak korupsi, tidak menipu orang lain, dan lain-lain. Okay, bosku. Even though there are some people who are official to commit corruption and steal people money, we, as the younger generation, must be honest people, so that our country become purpose. Apa kuwi artine? Meskipun ada beberapa pejabat yang tega korupsi dan maling uang rakyat, yang penting kita sebagai generasi muda harus menjadi orang yang jujur agar negara kita tetap makmur. Merdeka! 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 Sembah kula katur, Guru. Pikantuk pangestunipun Guru, Keng Putra manggih rahayu. Dalem, Guru. Kenging menapa kula kedah nglamar putri ingkang dereng kula mangertosi, Guru? Sebab kanthi cara iki sliramu bisa tetulung marang kabeh para kampus. Ing Bumidaha nyirnakake telung kampus materi akehing manungsa. Menawi mekaten ngistokaken dawuh, kula nyuwun pangestunipun, Guru. Yo, pangestuku mbani pilih brek sliramu pejabat. Jagat wis ndak gegem. Jagat wis ndak sebar bisa kamurkan. Dadi ajur sawalang-walang. Hei manungsa, sapa wae kang wani karo aku calon anak, bakal ndak cabut nyawamu. Sampun, sampun Ibu. Mugia Ibu ngendeli tumindak angkara murka punika. Emot Ibu, tumindakipun Ibu nalingsir saking bebener. Meneng kowe manggali. Aja melu-melu urusane wong tuwa. Luwih becik urusana awakmu dhewe kuwi. Supaya ben ana jejaka kang gelem nglamar kowe. Merga yen kowe durung duwe bojo, ibu durung rumangsa bungah. Menawi panjenengan tasih sumanding ilmu ireng, sedaya warga napa malih jejaka sami ajrih kalih panjenengan Ibu. Ana
Kisana, monggo dipun sekecakaken. Ora sah kesuwen. Ana wigati apa? Apa? Kowe arep ngepek bojo anakku? Apa kowe ora wedi karo aku? Kisana, monggo kacaosan unjukan. Panjenengan punika sinten? Kula Ratna Manggali, Kisana. Manggali. Injih, Ibu. Bocah bagus iki lamar kowe lan aku sarujuk. Mula latenono bocah bagus iki. Mbok menawa ya iki sing jalari uripku bisa seneng. Pating kalem biar cahayane Suara angin sumbripe mide saya anggerit mana ingkang nandang taman loro asmara Kusuma wilangan songolan kalih mugi welas mring kok menawa wis dadi garising kodrat aku lan sliramu nyawiji ing katresnan sejati mungkir endahing kidung kang mulya Injih Kang Mas, matur nuwun panjenengan sampun tulus kalian kula setemah. Kula lan Ibu ngrasaken kebahagiaan malih. Mong emanipun emane apa mangga Ibu, ibu keneng apa ana apa Ibu dereng kersa nilar jagat peteng, tansah gegulang ilmu ireng. ora dadi apa mangga kok menawa durung tekan titiwancine ibu antuk sinaring pepadang Kula ajrih Kang Mas, kula ajrih jawata mboten ngapura Ibu. Lajeng Ibu ginolongaken tiyang kang cilaka ing alam donya
ngantos dumugi delahan. Aku sing luput. Ibu. Aku njaluk ngapura. Kula nyuwun pangapura, Ibu. Saiki aku manut sliramu sakloro supaya bisa bali menyang dalan lempeng. Amarga ibu wis tuwa. Wis lara-laranan. Besok yen tekan diki wancine nyawaku kapundhut bisa tentrem. Matur nuwun, Ibu sampun pikantuk pepajar. Kang Mas borong panjenengan. Yo, yen ngono aku bakal golek sarana. Nuwun pamit. Ingkang badhe nyaranani panjenengan supados saged uwal saking ilmu ireng. Iya, yen ngono, jiwa ragaku ndak pasrahke marang sliramu bubar. Bangsa barang. Sumangga Kirangda, kula aturi lenggah. Ning ndi kowe? Sumangga kita sedaya nyuwun marang panguwasaning Jawata supados jin lan setan kang wasani ragamu bisa uwal pinisah. Punah kedep, punah sidi, punah mundi, punah santruku, kabeh punah, punah, punah. Dewa Nawasanga padha saksya ring Betara Rama. Santi, Santi, siap!
untuk selanjutnya kami mohon untuk ke atas panggung mungkin dari Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Karangnongko. Monggo silakan untuk menerima uang pembinaan yang akan diserahkan oleh Kepala PLT Kepala Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Klaten Bapak Purwanto Esos MSI. Baik. Akan diserahkan uang pembinaan yang akan diserahkan oleh Kepala Disput Porapar Kabupaten Klaten kepada Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Karangnongko. Tepuk tangannya mana ini? Luar biasa sekali untuk penampilan dari SMP Negeri 2 Karangnongko. Foto bersama dulu Bapak izin. Silakan untuk fokus ke teman-teman media. Baik semuanya, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Gaya bebasnya mana? Oke. Semuanya lihat kamera. Sudah? Oke. Sampun. Misi kami bukan semata-mata untuk menjadi juara, tetapi untuk melestarikan budaya. Salam budaya, lestari budayaku. Esdukar, jaya, jaya, jaya. Yeah! Luar biasa. Tepuk tangannya mana ini? Luar biasa sekali untuk kalian dari SMP Negeri 2 Karangnongko. Foto bersama dari Bapak izin. Silakan untuk fokus ke teman-teman media. Gaya bebas. Gaya bebasnya mana?